bin Yusuf Ibrahim bin Yusuf hatta kana ceritani engsun sapa wake Imam Waqi ana Rabi saking Rabi bin Sa'id kan dados putra jalure Sa'id an Muhammad bin Sabit saking Muhammad bin Sabit an Sa'id bin Dhabit saking Sa'id bin Dhabit an Jabir bin Abdullah saking Jabir bin Abdullah an Nabi sallallahu alaihi wasallam saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala sadika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika kanjeng Nabi hadithu dari tani ing sira kabeh an Bani Israil saking Bani Israil wala aujalan ora ana dosa iku maujud wonten sing maknani wonten sing maknani boten nenten kerupekan iku maujud fa innahum faqad setuhuni Bani Israil iku kaum perkanakan ana fihim ing dalem kaum apa al-aja ibu piro-piro perkara kang galuhake dados hadis niku sanate hadis ngendikane kanjeng Nabi tak critani sira kabeh saking Bani Israil. Bani Israil iku kaum sing kathah perkara sing galukno, sing gumulno, sing aneh-aneh iku kaum Bani Israil. Makane kaum Bani Israil iku nika mesti Al-Qur'an. Niku diterangkan sampai tidak diterangkan. Niku kaum sing senengane nyerengkel. Gambarane dikandani, mboten niku nggih bapak, senengane bapak. Niki kaum Bani Israil. Nah, jadi nggih pinter-pinter cerdas-cerdas niku yang Bani Israil. Mulane wonten nabi mboten niku Gusti Allah ngutus nabi ing kaum Bani Israil. Maka itu mesti setiap nabi yang diutus dari Israel mesti ditentang sampai maka membuat cocok dipakai dipejai nabi melalui dari Israel melalui orang itu meninggalkan niku jumlah nabi yang dipakai yang dipejai dari Israel melalui 100 nabi 100 nabi diutus oleh kaum Bani Israil sudah dipakai sampai 100. Mulai Bani Israil yang disebut Israel itu sampai itu diarani negara yang tertutup. Gambaran nabi kok sampai dipakai sampai 100. Itu Bani Israil. Tapi itu Bani Israil itu kata keistimewaan para niko golongan nabi-nabi sing kesih niko diutus Islam ing Bani Israil termasuk Nabi Musa dan masing-masing. Niku kata perkara sing gumun sing gawok boten lanjutan dengan Nabi Tumma amsa'a mongko nuli tumandang sapa kanjeng Nabi yuhaditsu cerita sapa kanjeng Nabi faqala mongko ndika sapa kanjeng Nabi ndikane kanjeng Nabi nek kharaja wis metu sapa ifatun siji pangkat gulungan min Bani Israil saking Bani Israil hatta sehingga nekani sapa Taifah setunggal golongan itu makbaratan ing kuburan faqalu mongko padha ngucap sapa Taifah ucapan ngeten lau solaina lamun dungo kita utawa Taifah Thumma ta'amna mongko nuli dungo kita
berita teko dhewe mati. Niku bali soal wonten sing ngoten niku ngendikane kanjeng. Terus mekaten kuburan terus dia kepengen mungkin wong sing mati terus ditakoni gambaran kon cerita kowe wis mati. Niku wonten papan fasol mongko padha ndonga salat sapa Thaifah. Au utawa ndonga sapa Thaifah robahum ing pengirane Thaifah. Fabaina mongko ing dalem antarane Thaifah kandanika kaya mengkono-mengkono fasol. Idan dumadaan rajul utawi ana wong lanang kot atla'a kang temen-temen metu bapak suhu sirai rajul min koberin saking kubur aswada kang ireng kholasia ka semu. Terus akhirnya Thaifah tanpa dari Israel itu akhirnya ndonga. Mengenai sholat itu maknanya ndonga. Sholat itu sholat dungo. Jadi sing sholat itu diajeni sing kata dungo. Akhirnya dungo Thaifah kelompok itu dungo bareng-bareng dungo. Lah nalika dungo niku ujug-ujug dumadaan niku wonten ujug-ujug wonten tiyang jare niku ngetokno sirah teko kubur. Gamane wong mati urip meneh. Sirahe ditokno teko kubur. Terus ing sirah niku wonten niku wernane ireng kados tetenger. Semu. Faqala mongko ngucap sapa rajul wong sing niku sing mati meneh diuripno. Ngucap ya haula'i wong akeh. Gambaran nggih wong-wong Bani Israil. Ma utawi apa tuliduna ngarepake sira kabeh. Fa wallahi mongko demi Allah. Lakon mutu yakin teman-teman mati ingsun. Mundu disina awet 90 apane sanatan taruni. Lah, tiyang mati sing ditanekno. Niku ngucap ngeten, wong Bani Israil sing urip aku kawan. Lho kepengin aku urip. Apa sing sampeyan karep kabeh? Sing karep aku mbok tanekno teko kubur iki. Demi Allah, aku iku wis mati. Aku wis mati 90 tahun. 90 tahun aku wis mati. Coba buka gambarannya. Famada mongko ora ilang apa miraratul mauti pahite mati min lisane ingsun hatta ka'annahu sehingga kaya utawi maut mati iku al-ana ing dalem saiki. Tidak sing niku ditanyakan niku terus nggih lanjutane dikane pengucapan aku wis mati 90 tahun sampai saiki iku durung ilang pahite mati gamane mati aku 90 tahun jisik kroso kaya aku lagi mati saiki saking larane mati 90 tahun. Fadlu mongko donga sira kabeh Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala ayo ida yen to balekake sapa Allah ni ingsun kama kaya barang kuntu kang ana sapa ingsun wakana ana iku baina ainaihi ing dalem antaraning mripat loro
dibalik, aku dibalik. Nah, ini ngendikane Romi, ngendikane niku ten antarane mripate niku sing tiyang sing mati dilepaken wonten amare sujud, wonten bekase sujud. Terus ono iki wonten gathuk amare sujud, wonten amare sujud. Berarti iki sing ditanyakan boten tiyang sembarang, termasuk tiyang sing ahli ibadah. Niku mau terus ngrasakake pahite mati sampai 90 tahun boten ilang. Mulane bab niki nerakaken niku pahite rekoso ning abote mati. Kola sendiko sapa al-Faqih Abdullah As-Samarqandi. Hadatsana nyeritani Ensun sapa Muhammad bin Fadl. Hadatsana nyeritani Ensun sapa Muhammad bin Ja'far. Hadatsana nyeritani Ensun sapa Ibrahim bin Yusuf. Hadatsana Nadhr bin Haris. Nadhr bin Haris. Anil Hasani saking Sayyidina Hasan. Anil Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kola sendiko sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Nabi ngeten. Qad rusyidatil maut. Teman-teman kira-kirane abote mati. Wa karbihi lan prihatin utawa kerupekane mati anal mukmin atase wong mukmin iku kaqadri farafamiati zerdatin kira-kirane 300 pukulan bisaifi kelawan pedang. Terus kanjeng Nabi yang mengendikane kanjeng Nabi sendiri kira-kirane gampangannya dikira-kira abote utawa rekasane wong mati. Lah sing mati iki wong mukmin sing mati. Ngendikane Nabi iku kira-kirane kaya disambut pedang 300. Terus dipecot ping 300. Iki ngendikane kanjeng. Terus wong mati sing mukmin. Padahal yang mati sing mukmin iki kok bener-bener bisa dibeparing malaikat berkuma. Niku mung sedo mati niku ngendikane kanjeng itu koyo disambut pedang ping 300. Niku ngendikane kanjeng Nabi. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, kami kan Gusti. Oh, mati ku loh. Ngendikane kanjeng Nabi. Sampai ada sesuatu kalau 300 saat. Dan sehingga mulai sampai kaum Bani Israil itu keterangan yang sama lewat. Itu sampai nomor keterangan itu yang Bani Israil bukan gampang percaya. Oh, tak mati bareng belum tahu perasaan mati komandan mati. Terus akhirnya kalau dia fungsi mati aja kalau ngomong diri. Akhirnya ceritanya itu Bani Israil mulai berita saking Nabi ini yang bersuara singkat, bukan pada percaya. Terus ditinggal, didelok, sing ngomong, bukan didelok omongan. Padahal orang Nabi sampai dipateni kok Bani Israil itu kok terjadi. Makanya disanjani nopo berita saking kanjeng Nabi. Sangat itu soal itu tidak terus gak ada ilmu hadis itu riwayatnya sopo itu riwayatnya sopo terus sopo
Lalu yang memiliki Abdul Ghas As-Samarqandi hadis-hadis itu dijelaskan runtutan. Iki teko iki wong iki aja ono kabeh. Mboten ngarang dhewe. Terus aja ono sumber sing gampangane cara yang sami aku nak. Mboten digare-gare. Teko wong iki lu tau piro iki. Terus sanate mutasil sambung. Mulane ancene wonten sebagian hadis sebagian hadis niku wonten sing hadis iku maudhu boten saking Kanjeng Nabi. Boten saking Kanjeng